Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Katur donga saking kula mugi kawontenanipun Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut anggitanipun Parjan Sudarmo. Kanthi irah-irahan bocah bajang. Kados pundi lelampahipun, sumangga sugeng midhangetaken. Arman pijer ongap-angop, mripate krasa mbeyuyut, ngantuke ora kena diajak kompromi meneh. Radio sing kawit disetel dipateni, kahanan dadi sepi. Sawise kuwi dheweke ganti lampu plentong sing urupe ora pati padhang. Wong lanang iku banjur jumangkah menyang dipan. Dipan sing awan mau diresiki. Tangane nyaut kemul sing wis cemawis ana kono banjur gletak. Mung gemune Arman sing mripate mau krasa mbiyuyut saiki ora krasa ngantuk. Ewadene wis dipeksa merem nanging isih panggah wae mendelik. Malah mung ketap-ketip nyawang usuk. Arman kelingan meneh marang kandhane sisiane esuk mau nalika dheweke kandha yen sida arep nuroni omah sing bakal disewa. Jenengan apa wis mantep tenan po arep manggone ngomah iku? Krungu pitakone sing wadon ngono kuwi, Arman jengkerutake alise. Ora mudeng marang karepe sisiane. Ala kowe kuwi kepiye to, Dik? Aku kok ora mudeng karo karepmu. Jarene kowe ngajak pindah saka pondokan iki. Kepengin pindah pondokan sing ora akeh wonge. Lemu muni nek akeh wonge ngene iki repot nek arep menyang sumur. Apa meneh nek arep adus. Dadak antri luwih dhisik nek ora gelem ning sumure tanggane. Aning saiki barang wengi sedenah arep oleh pondokan sing ora akeh wonge tur mung kari manggon wae. Lah kok kowe terus malik grembyang? Karepmu ki apa? Wis aku aras-arasen krungu alesanmu. Sisiane ndingkluk karo jengkerutake alise. Terus wangsulane, wingi-wingi kuwi pancen ngono lho, Kang. Aku ndang kepengin pindah saka kene. Aning saiki ora. Jane iki karepmu kepiye? Kok sarwa ngewohke? Mongko aku wis kebacut matur karo sing kagungan dalem iku nek awake dhewe arep manggon ana omah kuwi. Malah sing kagungan dalem ya wis marengake. Aning sadurunge sing kagungan dalem dawuh supaya aku nuroni dhisik. Maksude kon turu ijen ana kono. Nek aku kerasan kena dibacutake. Nek ora kerasan ya kena dibatalke. Apa sing kagungan dalem ngendika ngono? Ha iya. Nek ngono saya kandel kepercayaanku. Kepercayaan? Maksudmu apa?
Wingi sore kuwi aku diceritani Kang Mahmud. Jarene omah sing bakal awake dhewe panggone kuwi angker banget, Mas. Angker? Lah dasar iki apa Kang Mahmud bisa cerita ngono? Sawise mikir-mikir sedhela, sisihane Arman banjur cerita ngecipris sing isine nek Kang Mahmud sekeluarga wis tau mondok ana omah iku. Ning durung genep setengah sasi, dheweke karo anak bojone iku banjur kepeksa pindah. Pawadane wong iku lunga merga asring ngalami kedadian-kedadian aneh sing kaya-kaya ora tinemu nalar. Janji ngancik tengah wengi utawa lingsir wengi, kupinge Kang Mahmud mesti krungu suarane bocah nangis sing katon memelas banget. Wiwitane swara bocah nangis iku karo Kang Mahmud digoleki saka ngendi sumbere. Ning bareng digoleki mrana mrene ora bisa nemokake saka ngendi swara bocah nangis mau. Kang Mahmud terus mikir, bisa uga swara mau dudu suarane bocah temenan, nanging swara lelembut sing sengaja medeni menungso. Malah ora pisan pindho anak-anake tansah girap-girap kaya bocah keweden. Merga kedadian iku Kang Mahmud sekeluarga banjur ora kerasan manggon ning kono. Arman dingkluk ora kumecap. Ora antara suwe sisihane mbajutake anggone cerita. Let setengah wulan sapungkure Kang Mahmud, ana wong liya meneh sing karepe uga pengin ngontrak omah iku. Nanging durung genep 10 dina kepeksa alian. Jalaran uga ngalami kaya sing dialami Kang Mahmud lan anak-anake. Arman isih panggah tumungkul. Tan kumecap, batine priya iku maido marang sing nembe wae diceritakake sisihane. Jaman saiki kok isih ana bangsane lelembut. Luwih-luwih saiki wis ana listrik, kono kene padhang. Njur memedi ngendi sing gelem gentayangan godha menungso. Bisa wae iku mung karangane wong jirih. Wong iku angger jirih malah sok seneng ngotak-ngatik sing aneh-aneh. Seneng sok gegila wong. Ngono batine Arman. Mas, kok mau mendel wae? Piye? Arep kok bajutake? Alah iya ngono. Wangsulane Arman penak wae. Ora gigrek krungu critane sisihane. Arman genti kelingan ngendikane Pak Trenggono sore mau. Anek sliramu wis mantep temenan, sumangga. Aning dadi pangertenmu. Yen keri-keri iki akeh wong mondok ana kono, durung genep sebulan wis padha pamitan pindah. Pawadane ya werna-werna. Aning bapak dhewe ora mudeng. Ngaten nggih, Pak. Ning kula kok sampun mantep. Arman mbuyarake lamunane. Dheweke banjur ngranggeh senter. Senter iku diurupake kanggo ndeleng arlojine. Pandom jam tangan iku nuduhake angka 12 kliwat 2 menit. Wis tengah wengi. Priya iku bali kemulan meneh lan nyoba ngeremake mripate. Lagi wae arep turu, krungu wong totok-totok lawang. Sopo tengah wengi medhayoh ki? Batine
Apa Pak Trenggono sing kagungan dalem kene? Apa arep menehi kabar penting? Arman ngipatake kemule terus nyeret sandale jumangkah menyang lawang. Alon-alon lawang kuwi dibuka. Hawa adem mlebu. Nanging ora ana sapa-sapa. Arman mung celingak-celinguk goleki sapa sing notok lawange. Ning ora nemokake wong sacuwil-cuwila. Ana ing jaba sepi nyenyet. Sawise yakin ora ana sapa-sapa, Arman terus nutup lawange meneh. Banjur bali ngletak. Nembe wae tangane arep nyekel kemul, keprungu swara bocah nangis sing asale saka ngarep omah. Arman murungake anggone arep mapan turu. Dheweke terus nyandak sentere metu menyang arahe swara tangis bocah iku. Tekan ngarep omah, swara bocah nangis iku pindah menyang mburi omah. Sawise mikir-mikir sedelo, Arman klithik-klithik menyang mburi omah. Bareng tekan mburi, swara sing digoleki iku keprungu ana ngarep omah meneh. Kanthi celora-celorot, Arman gegancangan marani penere swara misterius iku. Tekan ngarep, swara bocah nangis iku saiki keprungu adoh sing arahe ana iring lor wetan omah iku. Welah, sembrono temenan swara iku. Gawe bingung wong wae. Tenane, apa kupingku sing ora beres po yo? Saengga ora bisa nangkep swara kanthi jelas. Mbuh, beres mbuh ora kupingku. Aku ora peduli. Butuhe aku kudu bisa nglacak saka ngendi sumbere swara iku. Aku kok penasaran banget. Panggraitane Arman. Wong lanang iku banjur ngunci lawang, ora antara suwe, terus ninggalake omah iku goleki swara bocah nangis. Nalika lakune Arman wis kepara adoh saka omahe, swara tangis sing digoleki iku isih keprungu. Nanging tansaya adoh lan ora cetha. Saiki sing keprungu cetha mung swara kewan-kewan wengi lan swara angin sing nggawa hawa adem. Elok temenan swara bocah nangis kae. Gek caket, gek adoh, rumangsaku kok ora maton. Jane kepriye to iki? Aja-aja aku ki malah gek diwedeni. Ora mungkin. Aning kok aneh. Ulu gidokku saiki krasa mengkirik. Piye to iki? Arman kepeksa grenengan ijen. Ora kuat ngampet isen-isening atine. Ora let suwe dheweke banjur mulih kanthi gembol pitakonan. Esuke Arman mulih ana pondokane sing dienggoni anak bojone. Sawise adus lan sarapan, dheweke mangkat nyambut gawe kaya adat sabene dadi tukang mindring. Ngenani kedadian aneh mau bengi dienggo wewadi. Bengine Arman bali menyang omah sing arep disewa. Isih ijen. Durung karo anak bojone. Sajake Arman ketok sayah banget. Mula banjur ngletak ana dipan. Lumah-lumah. Wong iku saiki krasa ngantuk. Sadurunge ngrepake mripat, Arman ndedonga marang Sing Maha Kuwasa supaya anggone ngaso iku krasa kepenak
lan adoh saka Gudha Rencana. Ora let suwe Arman bablas turu. Ngambah ana jroning alam pangimpen, Arman weruh bocah lanang udakara 5 taunan nangis sesenggukan ana ngarep lawang omahe. Bocah iku katon cahayane pucet. Alon-alon Arman nyedaki, "Le, jenengmu sapa, Le? Kowe bocah saka ngendi?" pitakone Arman. Bocah iku mung nyawang. Ora suwe bali ndingkluk meneh nerusake anggone nangis. "Le, apa kowe luwe, Le? Nek kowe luwe, aku isih duwe panganan." Bocah iku gedhek alon. "Lah ngopo kok kowe nangis, Le?" Bocah iku ora nggape pitakone Arman. Arman gatekake bocah iku wiwit saka delamaan sikil nganti pucuke rambut. Bocah iku katon kuru, mripate celong, mung kathokan tok, ora nganggo klambi. "Ngene lho, Le. Kowe iki jenenge sapa? Gek bocah saka ngendi? Lan anake sapa?" pitakone Arman meneh karo ngelus-ngelus gegere bocah iku kebak rasa welas. "Jenengku Bajang, Pak Le. Ibuku jenenge Ratri. Bapakku jenenge Munanta. Njur, omahku kono kae, sanding sumur ning sing wis rusak setahun kepungkur. Mergo dienggo gawe jugangan kanggo mbuang uwo. Ya jalaran kuwi aku wis ora duwe omah, Pak Le. Aku dadi sedih lan bingung. Aku kudu manggon ana ngendi meneh, Pak Le?" "Hah? Kanggo jugangan? Aling rusak kuwi sapa to, Le?" "Wong sing dhisik mondok ana kene. Ning saiki dheweke lan anak bojone wis mulih menyang kampung asale. Jalaran wedi meh saben tengah wengi tak tekani. Aku nekani dheweke iku pamriye gelemo wong iku tanggung jawab anggone wis ngrusak omahku." "Oh, ngono to lara-larae. Mbok ayo, Le, kene mlebu dhisik." Pangajahe Arman kanthi kebak rasa gumun, dene bocah semono kok wis ketok nalar pikirane. "Moh kok, Pak Le? Aku malah njaluk pamit wae. Ning sadurunge pamit, aku arep njaluk tulung marang Pak Le. Nek Pak Le ketemu simbahku, matura yen wayahe si Bajang njaluk digaweake omah anyar." Lah mbahmu kuwi sapa?" "Mbahku jenenge Trenggono." Pak Trenggono? Sing kagungan dalem kene iki. "Ala ya sapa meneh to, Pak Le? Wis ngono wae ya, Pak Le. Aku njaluk pamit." Arman nyawang bocah iku kanthi ati trenyo. Jang, Bajang. Mengko dhisik." Bocah iku ora nggape. Sedhela wae wis ora katon blegere. Arman gragap tangi anggone turu. Tangane ngucek-ngucek mripate, noleh ngiwa nengen. Dheweke lagi sadar yen mentas wae ngimpi ketemu bocah lanang sing jenenge Bajang. Arman dingkluk karo jengkerutake alise. Arman nyoba mbadhe apa werdine impene iku.
Ane nganti suwe ora bisa ngudari. Sorene Arman sowan menyang daleme Pak Trenggono. Ora nganti 10 menit wis tekan. Kebeneran Pak Trenggono lan sing putri ora tindakan. Sawise tekane diacarani, Arman banjur kondo rikala wengi sepisanan manggon ana omah sing arep disewa. Ing tengah wengi keprungu suarane bocah nangis. Swara mau terus digoleki mrana-mrene ning ora ketemu. Arman meneng sedelo. Bakda unjal napas, dheweke banjur mbajotake anggone crita. Saiki ngenani anggone ngimpi mau bengi. Apa sing dialami ana jroning alam pangimpen diceritakake kabeh kanthi gamblang, ora ana sing kecicir. Bareng krungu kandhane Arman iku, Pak Trenggono kendel sauntara. Banjur pandeng-pandengan karo sing putri. Pak Trenggono unjal napas dawa, nuli ngendikane kanthi sareh. Ngono kuwi to pasumpenanmu nak. Ratri lan Munanto. Mangerti ya nak. Ratri iku putra mantuku. Banjur Munanto iku anakku dhewe. 5 taun kepungkur nggone bebrayan Munanto lan Ratri duwe momongan, duwe bayi lanang. Aning yo kuwi anake ora kaya salumrahe bayi lair. Putuku mau lair kluron. Putuku lair tanpa diwenehi nyawa dening Sing Maha Kuwasa. Layone banjur dikubur ning sanding sumur. Bapak malah lagi ngerti nek yen kuburane putuku mau dienggo jugangan kanggo buang uwa. Nyuwun sewu, Pak. Lajeng sakmenika putranipun Bapak lenggah wonten pundi? Pitakone Arman. Ning Jakarta. Jalaran Munanto ditugasake menyang kono dening kantore. Kurang luwih wis 4 taunan ana kutha kuwi. Lah ya mergo ditinggal tugas adoh kuwi nak. Omah kuwi banjur ana sing ngenggoni. Jer kabeh putraku wis padha duwe omah dhewe-dhewe. Awe ya pungkasane omah kuwi banjur disewakake. Sejatine Bapak ora pasang tarif kudu semene ongkose saben wulane. Nanging saklilane wae nggone menehi sing manggon. Kepepete ora menehi ongkos ya ora dadi ngopo kok nak. Watone omah kuwi kerumat lan ana sing ngenggoni wae. Ngono Pak Trenggono jlentrehake. Arman mantuk-mantuk terus dingkluk. Pak Trenggono tumungkul, panyawange katon adoh. Ora let suwe priya setengah umur iku banjur ngendika kanthi alon. Bune. Becike putune dhewe sing wis ora ana iku didongakake wae. Muga-muga arwahe ditampa ning pangayunaning Gusti Allah. Banjur kuburane sing ana sanding sumur kae. Ayo prayogane dipindah wae menyang kuburan umum kanthi tata cara sing murwat. Nggih, Pak. Kula setuju saestu, Pak. Arek yo ngono kuwi prayogane to, Nak? Ngono pitakone Bu Trenggono marang Arman. Nggih, Bu. Leres mekaten. Wangsulane priya saka Pasundan sing wis luwes basa Jawa kanthi alus. Ora let suwe Arman banjur pamitan.
Judel mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.